Warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ingkang kula hormati sesepuh bini sepuh, ibu-ibu pengausan Masjid Miftahul Jannah, ingkang mugi-mugi tansah pinaringan rahmat sayidahipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, saderengipun sumangga kita sami ngunjukaken rasa syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Pilih ing kesempatan punika kita taksih pinaringan rahmat sahidahipun Allah. Alhamdulillah kita sami taksih pinaringan kesehatan seger waras sehingga saged nindakaken kewajiban agami inggih punika thalabul ilmi, ngangsu kuwaruh babagan ilmu agami ingkang dados bekal kita sami mangke menawi sewayah-wayah dipun pundhut dening Allah Subhanahu wa taala. Ibu-ibu, ummahat wal akhwat, jamaah sedanten kemawon rahimakumullah ingkang mugi-mugi tansah dipun rahmati Allah. Ing kesempatan punika insyaallah kita badhe membahas judul pengaosan ingkang penting sangat menika ingkang kedah kita sinauni, ingkang kedah kita emutaken nggih, ingkang kedah kita perhatosaken supados kita menika pikantuk panggesangan ingkang bahagia wonten ngalam donya punika. Insyaallah pembahasan ingkang kita bahas menika berkaitan kalian adab bertetangga. Terus pundi caranipun kita menika menjadi tetangga yang baik, tetangga yang beretika. Terus pundi kita menika nebihi ampun ngantos dados tetangga yang buruk utawi tetangga yang tercela. Menika kedah kita sinauni sesarengan, kedah kita emotaken diri pribadi kita sami supados kita sami saged nggih bertetangga dengan baik. Mari ibu-ibu nggih kang dipun Allah, kita menyadari bilih manungsa menika dipun wastani makhluk napa? Sosial nggih laras nggih. Makhluk sosial ateges bilih tiyang menika mboten saged gesang kiambak. Mesti betahaken bantuan tiyang sanes. Sehingga kita menyadari bilih kehadiran tetangga dalam hidup kita sehari-hari menika sangat penting, sangat kita betahaken. Kita menika menyadari mboten saged gesang kejawi napa? Kejawi kedah bertetangga. Bu, kita mboten saged mbayangaken nggih nek kita niki gesang mboten nggadahi tetangga. Berarti nek mboten nggadahi tetangga tinggal wonten pundi? Tinggal wonten hutan nggih.
Tan hutan kemawon tetangganipun nggih monyet napa macan napa singa ngoten nggih. Menika ingkang kedah kita sadari, kedah kita emotaken diri pribadi kita sami pilih kita menika betahaken tetangga. Agami Islam agami ingkang sempurna. Saking sempurnanipun ajaran agami Islam, syariat menika sampun jelasaken, sampun mengatur dos pundi caranipun bertetangga yang baik. Bagaimana caranya menciptakan keharmonisan dalam hidup bertetangga. Menika insyaallah ingkang kita bahas. Insyaallah kanthi kita menika memperhatosaken adab bertetangga, insyaallah badhe tercipta masyarakat ingkang tentrem, ingkang ayem nggih, ingkang napa? Ingkang harmonis. Jemaah rahimakumullah nggih, sehingga insyaallah badhe kita bahas saking dalil-dalil saking Al-Qur'an lan hadisipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang sepindah ingkang kedah kita mangertosi, ingkang kedah kita bahas inggih menika napa? Siapakah yang dinamakan tetangga itu? Apa batasannya seseorang itu dikatakan tetangga? Si A niki termasuk tetangga napa mboten? Si B niku termasuk tetangga napa mboten? Ternyata para ulama niku nggih sampun jelasaken batasan seseorang itu dikatakan tetangga. Enten ingkang berpendapat tetangga itu ya 40 rumah dari setiap sisi rumahmu. Enten malih nggih ingkang berpendapat tetangga yaitu yang 10 rumah dari setiap sisi. Sebagian ulama berpendapat tetangga itu yang sholat subuh bersamamu. Wonten malih ingkang berpendapat pilih tetangga niku ingkang sami mirengaken adzan. Ananging pendapat ingkang langkung kuat nggih inggih menika batasan seseorang dikatakan tetangga niku diwangsulaken nggih adat istiadatipun, kembali ke uruf atau adat kebiasaan nggih. Sehingga nggih napa seseorang dikatakan tetangga niku tidak dibatasi oleh syariat. Menika nedahaken intinipun menawi adat kebiasaan setempat itu menjelaskan bahwasannya orang tersebut tetangga kita, maka itulah tetangga kita. Menika sedanten dipun wangsulaken nggih uruf utawi adat istiadat setempat. Sehingga kesimpulanipun nggih tetangga niku nggih tetangga yang sudah kita maklumi, sampun kita napa mangertosi sedanten. Niku intinipun nggih. Lah ingkang kedah kita mangertosi ugi pentingipun tetangga bagi kehidupan seorang muslim. Ternyata Bu nggih tetangga menika nggadhahi hak ingkang ageng sanget. Hak yang sangat besar. Bahkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun jelasaken pilih nggih bersikap baik dengan tetangga niku termasuk tanda keimanan. Salah satu galipun tanda keimanan bagaimana sikap kita terhadap tetangga.
Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten hadis riwayat Imam Bukhari lan Imam Muslim sampun jelasaken, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, maka muliakanlah tetangganya. Ibu-ibu ingkang dipormati Allah, kita sampun apa dereng memuliakan tetangga. Menawi kita sampun berikrar beriman kepada Allah dan hari akhir, kita kedah sami napa memuliakan seluruh tetangga kita, menghormati, kita kedah menghargai tetangga kita sami, sehingga mboten kenging ampun ngantos tiyang menika meremehkan tetangganya, tidak menghargai tetangganya. Amargi hadis menika sampun jelas sangat bilih tanda keimanan tiyang menika purun memuliakan tetangganipun. Bahkan wonten salah satunggalipun hadis Kanjeng Nabi Muhammad SAW jelasaken pentingnya kedudukan tetangga kangge kita sami nggih. Kanjeng Nabi ngendika, mazala Jibril yusini bil jar. Malaikat Jibril senantiasa menasihatiku agar berbuat baik kepada tetangga. Ini Kanjeng Nabi keawan senantiasa napa pikantuk nasihat, pikantuk wasiat saking malaikat Jibril supados napa senantiasa berbuat baik kepada tetangga. Hatta dhanantu annahu sayuwarrisuhu. Kanjeng Nabi ngendika, sehingga aku mengira bahwasanya tetangga tersebut akan mendapatkan bagian harta waris. Ikat seolah-olah napa warisipun. Ning hakikatipun nggih senes ahli waris namung nedahaken bilih tetangga menika nggadahi hak ingkang ageng sanget ingkang kedah kita perhatosaken. Bahkan ummahat, ibu-ibu, akhwat ingkang dipormati Allah Subhanahu wa taala, bahkan tetangga yang baik menika termasuk kunci kebahagiaan. Menika nedahaken bilih menawi nggadahi tetangga ingkang boten sae, menika napa saged mengganggu kebahagiaan kita sami. Menika saged kita rasaken nggih. Wonten hadis riwayat Ibnu Hibban, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun jelasaken arba'un minas sa'adah. Kita perhatosaken ngendinganipun Kanjeng Nabi wonten sekawan perkawis ingkang termasuk kebahagiaan. Ada 4 perkara menawi kita sami nggadahi menika termasuk kunci kebahagiaan. Napa 4 perkawis utawi sekawan perkawis menika ingkang dados kunci kebahagiaan? Ingkang sepindah napa? Al mar'atus sholihah. Di antara kunci kebahagiaan inggih menika napa? Memiliki istri yang sholihah, memiliki istri yang baik.
Di antara sumber kebahagiaan dalam hidup ini adalah seseorang itu memiliki pasangan yang soleh. Menika nadahaken pilih kita sami anggenipun memilih pasangan hidup menika kedah tansah memperhatosaken agami lan akhlakipun calon pasangan kita sami. Menawi napa? Mengke kita nggadahi putra putri, menika kita kedah memperhatosaken nggih calon pasangan hidup putra putri kita sami. Sehingga dalam memilih pasangan hidup yang harus diutamakan, dipun prioritasaken inggih menika napa? Agami, akhlak lan kesolehanipun. Namun Kanjeng Nabi menjelaskan 4 di antara kunci kebahagiaan. Yang pertama adalah istri yang solehah. Nomor kali al-maskanul wasi. Di antara kunci kebahagiaan nomor kali napa? Memiliki tempat tinggal yang nyaman, rumah yang nyaman. Sehingga di antara sumber kebahagiaan menika nggadahi tempat tinggal, nggadahi griya, nggih, gadai griya kiyambak ingkang nyaman, ingkang lapang. Sehingga dalam agama Islam, nggih, kita sangat dianjurkan membangun rumah sebagai tempat istirahat. Mengke mek menawi napa, nggih, lelah, capek, nggih, saged beristirahat. Ini kan nomor kali rumah yang nyaman. Alhamdulillah, mboten nek menawi panas nggih mboten kepanasan, nek udan nggih mboten kodanan, nggih mboten kedinginan. Alhamdulillah, kita kedah bersyukur menawi sampun gadhahi griya ingkang nyaman. Amargi kita perhatosaken sebagian sederek kita sami menika nggih dereng nggadahi griya ingkang nyaman. Contonipun apa? Nggih, griyanipun tesih gedhek, nggih, tanah lantainipun nggih tesih tanah. Wonten sederek kita nggih gedhek ning napa nggih sampun jebol-jebol nggih, nek Jawa niku nggih traca. Kadang nggih ula niku saged mlebet griyanipun. Sehingga napa kadang nggih napa listrik dereng mlebet teng daerah menika. Enten nggih sebagian sederek kita menika nek tengah dalu niku petengan, Bu. Amargi napa mboten nggadahi penerangan listrik. Nggih paling tidak nggih tintir wau utawi tontor nggih, utawi lilin. Sehingga alhamdulillah menawi kita sami sampun nggadahi griya kiyambak, griya ingkang nyaman. Ananging ingkang kedah kita mangertosi, kita perhatosaken nggih tiyang menika menawi nggadahi keinginan, nggadahi harapan pengen nggadahi griya kiyambak niku nggih kedah sabar, kedah berjuang. Ateges ampun ngantos tiyang menika berusaha nggadahi griya kiyambak ning dengan cara riba, dengan cara kredit KPR ingkang riba niku nggih mboten kenging. Langkung sae tiyang menika napa sabar rumiyin, ngontrak rumiyin, yang penting tidak riba. Ngoten nggih. Nomor kalih napa? Kunci di antara kunci kebahagiaan memiliki rumah yang nyaman. Nomor 3, ingkang Kanjeng Nabi jelasaken di antara kunci kebahagiaan wal jarus shalih, tetangga yang baik. Ini termasuk tanda kebahagiaan, ketentraman, kenyamanan.
Amargi kita sami mangertosi bagaimana tidak enaknya memiliki tetangga yang jahat, tetangga yang suka menyakiti. Pilih menyakiti dari apa? Menyakiti dengan perbuatan utawi menyakiti dengan perkataan. Kita mboten saged mbayangaken nggih Bu nggih, nek nggadahi tetangga niku nek nyetel musik nggih napa? Kenceng-kenceng sangat nggih. Kadang nggih napa? Nggih kita merasa terganggu. Nek nyetel musik napa wayangan napa radio. Kita kemawon menawi nyetel pengaosan, nyetel murotal pengajian nggih, waosan bacaan Al-Qur'an niku nggih mboten kenging banter-banter ingkang saged ngganggu tetangga. Napa malih ingkang dipun setel niku dangdutan. Nggih. Dipun setel sak kenceng-kencengipun nggih. Kita nggih mboten tentunipun nggih mboten ngraosaken nyaman nek menawi nggadahi tetangga niku setiap hari niku padu kemawon. Nggih. Ribut kemawon. Nek ribut niku nggih nyuwun sewu kadang napa suaranipun ngantos apa Pak? Dumugi tetangga nggih. Napa malih nggadahi tetangga ingkang nggih rasa tenggang rasanipun kirang. Contonipun pun tengah dalu terus napa Pak? Terus dok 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 dok. Mboten mangertos ndandosi napa niku nggih. Ning ganggu sare kita sami. Nggih. Sehingga Masya Allah ini nikmatipun nggadahi tetangga ingkang baik, ingkang sae. Ingkang terakhir, ingkang kaping sekawan di antara sebab kebahagiaan napa? Wal markabul hani. Di antara sebab bahagia niku napa? Kendaraan yang nyaman. Napa Bu? Kendaraan yang nyaman. Kendaraan yang nyaman niku napa kedah mobil? Mboten nggih? Kendaraan yang nyaman niku mboten kedah mewah. Yang dimaksud dengan kendaraan yang nyaman di sini apa? Kendaraan yang berfungsi dengan baik dan normal. Nggih. Niku termasuk apa? Sebab kebahagiaan. Kendaraan yang nyaman niku nggih kendaraan ingkang lancar. Nggih. Mboten sering napa Bu? Mboten sering mogok, rusak nggih. Tentunipun nek sering mogok niku nggih mengganggu kegiatan kita sami nggih. Sehingga napa? Nggih. Kendaraan yang nyaman menika nggih termasuk sebab kebahagiaan. Ajeng tindak teng pengaosan tiba-tiba mogok. Nggih. Tawi kentekan bensin nggih. Amargi sepidonipun nggih anu bensin pun rusak nggih. Ananging ingkang kedah kita mangatosi nggih menawi kita nggadahi keinginan nggadahi kendaraan ingkang nyaman nggih kedah sabar ampun ngantos tiyang menika tumbas kendaraan dengan cara riba. Sapunika pun zamanipun nggih terkadang nek tumbas kendaraan nggih kathah ingkang tumbas melalui cara riba. Niku berarti kirang sabar. Nggih langkung sae kendaraanipun nggih tasih sederhana tapi dengan cara yang tidak riba. Nggih. Menika langkung napa? Langkung nentremaken hati lan manah kita sami. Sehingga kesimpulanipun saking hadis menika di antara sebab kebahagiaan wonten sekawan. Al-mar'atu sholihah wal maskanul wasi wal jarus sholih wal markabul hani. 4 perkara yang termasuk kebahagiaan: istri yang solehah, pasangan yang soleh, tempat tinggal yang nyaman, tetangga yang baik,
dan kendaraan yang nyaman. Ibu-ibu jamaah pengaosan ingkang diporahmati Allah Subhanahu wa taala. Sehingga napa niku nikmatipun dados nggih gadhahi tetangga ingkang sae, ingkang saleh. Allah Subhanahu wa taala sampun nggih paring perintah wonten Al-Qur'an nggih wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a. Dan sembahlah Allah dan janganlah mempersekutukannya dengan sesuatu apapun. Wabil walidaini ihsana, dan berbaktilah, berbuat baiklah kepada kedua tetangga. Wabidil qurba, berbuat baik kepada karib kerabat. Waliyatama, anak-anak yatim. Wal masakin, orang-orang miskin. Wal jaridil qurba wal jaril junubi, tetangga yang memiliki hubungan kerabat dan tetangga yang bukan kerabat. Wasahibi bil jambi wa bani sabini wa ma malakat aimanukum, teman sejawat, ibnu sabil yang kehabisan bekal dalam perjalanan, dan hamba sahaya. Para ulama ahli tafsir sampun jelasaken bilih tetangga yang lebih dekat menika napa nggadahi hak ingkang langkung ageng. Sehingga ibu-ibu ternyata menawi kita sami ingin berbuat baik kepada tetangga yang paling dekatlah yang kita dahulukan. Nah, ingkang dados pertanyaan kita sami dos pundi kiatipun kita menika menjadi tetangga yang baik, supados kita menika pikantuk kebahagiaan wonten ngalam donya lan akhirat. Para ulama sampun jelasaken kiat menjadi tetangga yang baik, kita berusaha mencintai kebaikan untuk tetangga kita sebagaimana kita mencintai kebaikan untuk diri sendiri. Mencintai kebaikan untuk tetangga sebagaimana kita mencintai kebaikan untuk diri sendiri. Menjadi tetangga yang baik itu adalah bergembira jika tetangga kita mendapatkan kenikmatan, mendapatkan kebaikan. Dados menjadi yang tetangga yang baik niku pripun? Menjauhi dengki dan iri hati. Niku dados tetangga ingkang sae. Ngendikanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Walladzi nafsi biyadi, la yu'minu abdun hatta yuhibba li jarihi aw qala li akhihi ma yuhibbu li nafsi." Kanjeng Nabi menjelaskan, demi Allah, tidaklah seorang itu dikatakan beriman sampai ia mencintai kebaikan untuk tetangganya atau saudaranya sebagaimana ia mencintai kebaikan untuk diri sendiri. Sehingga ingkang kedah kita perhatosaken nggih jamaah ingkang dipormati Allah, menjadi tetangga yang baik niku pripun? Kita sami berusaha menginginkan kebaikan untuk tetangga kita.
Kita nggih remen, nggih kita nggih bergembira menawi tetangga kita sami menika pikantuk nikmat saking Allah. Menawi tetangga kita sami menika napa semakin sukses usahanipun, nggih, semakin berhasil, semakin naik jabatanipun, kita nggih ikut bahagia. Dengan sepindah nggih sehingga napa menjauhi dengki dan iri hati. Ingin nomor kali menjadi tetangga yang baik niku pripun? Merasa ikut sedih jika tetangganya ditimpa musibah. Menawi tetangga kita sami nembe sakit nggih kita merasa sedih. Manika nedahaken menawi kita nggadhahi tetangga kita sami ingkang nembe dipun dipun uji kesedihan, kesulitan, kita nggih sekuat tenaga dos pundi caranipun saged membantu, saged meringankan kesusahan tetangga kita sami. Lan bantuan menika mboten kedah bantuan arupi harta mboten. Bantuan arupi moral nggih, menghibur, meringankan beban, maringi nasihat nggih. Menghibur nek menawi nembe dipun uji sakit, mendoakan kesembuhan. Ampun ngantos kita menika bergembira padahal tetangga kita baru kelaparan. Ngendikanipun Kanjeng Nabi, laisal mu'min alladzi yashba'u jaruhu ja'iun ila janbihi. Laisal mu'min alladzi yashba' wa jaruhu ja'iun ila janbihi. Ngendikanipun Kanjeng Nabi, bukan orang beriman orang yang kenyang sementara tetangga di sampingnya kelaparan. Niki peringatan saking Kanjeng Nabi, tidak beriman seseorang yang kenyang tapi tetangga di sampingnya kelaparan. Sehingga kita merasa prihatin, merasa sedih menawi tetangga kita niki nembe dipun uji musibah, nembe gerah, nembe dipun uji dening Allah Subhanahu wa taala. Hingga nomor 3 di antara bentuk berbuat baik kepada tetangga ingin menikah memberikan hadiah utawi maringi napa kemawon ingkang nggih saged kita paringaken. Amargi Kanjeng Nabi bisa menjelaskan tahadu tahabu, salinglah memberi hadiah, niscaya kalian akan saling mencintai. Menika nedahaken pilih saling memberi hadiah niku saged menumbuhkan raos tresna rasa cinta kepada sesama. Bahkan Kanjeng Nabi menjelaskan idza tabahta marakan fa aksir ma'ahu. Kanjeng Nabi menjelaskan jika engkau masak sayur maka perbanyaklah kuahnya. Tujuannya pun apa, Bu? Menawi masak sayur kita perbanyak kuahipun. Masak daging perbanyak kuahipun.
Summandur ahla baitin min jiranika fa'asimhum minha bima'ruf. Kita menawi masa dipun perintahaken perbanyak kuahipun, mungkin apa? Lajeng saged dipun paringaken dumateng tetangga kita sami. Ibu-ibu jamaah ingkang dipun hormati Allah Subhanahu wa taala. Sehingga napa? Sehingga kita anggenipun bertetangga memberikan hadiah, memberikan makanan menika ampun ngantos kita anggap sepele. Ngendikanipun Kanjeng Nabi, la tahqiranna minal ma'rufi syai'an. Janganlah sekali-kali engkau meremehkan kebaikan walaupun sedikit. Para ulama menjelaskan maksudipun kita jangan menganggap kecil jika seandainya memberi tetangga meskipun pemberiannya hanya sedikit. Meskipun hanya kuah yang diberi daging sedikit. Niku makna yang pertama. Kita jangan apa istilahipun jangan malu untuk memberikan kepada tetangga meskipun dengan sesuatu yang kurang bernilai. Meskipun apa nek kita paringaken dumateng tetangga meskipun apa nggih tidak terlalu berharga, kita enggak perlu malu, enggak perlu menganggap remeh. Makna yang kedua, para ulama menjelaskan tetangga yang diberi pun jangan meremehkan napa? Pemberian. Yang memberi jangan malu meskipun sedikit, yang diberi juga jangan meremehkan, jangan menganggap rendah, menganggap sepele. Ning napa? Nggih kedah bersyukur, berterima kasih, mereka termasuk bentuk kebaikan. Jangan sampai napa meremehkan pemberian tetangganya meskipun kelihatan sepele, kelihatan sedikit. La tahqiranna minal ma'rufi syai'an. Saling memberi dan jangan malu meskipun memberi sesuatu yang sedikit, yang diberi pun juga jangan meremehkan. Menika saged napa? Saged menumbuhkan rasa cinta, ukhuwah, persaudaraan. Saged napa? Dadosaken kita sami menika saling mencintai antar tetangga. Jamaah ingkang dipunhormati Allah Subhanahu wa taala. Ingkang salajengipun nggih menjadi tetangga yang baik niku pripun? Kita nebi sedanten ingkang saged ndadosaken tetangga kita menika terganggu. Jangan mengganggu atau menyakiti tetangga. Baik menika melalui perkataan atau perbuatan. Sehingga mboten kenging menyebarkan aib tetangga. Ibu-ibu nggih mboten kenging ghibah utawi ngrasani tangganipun. Ampun ngantos tiyang menika memberikan gangguan dumateng tetangganipun. Nantikanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir fala yu'di jarahu. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, jangan sekali-kali mengganggu tetangganya, baik dengan suara atau perbuatan.
menika napa ingkang kedah kita perhatosaken. Salajengipun termasuk inggih menika berbuat baik kepada tetangga, ampun ngantos bangunan rumah kita sami menika mengganggu tetangga, sehingga dipun usahaaken nggih semaksimal mungkin ampun ngantos tetangga kita merasa terganggu dengan bangunan rumah. Napa malih napa merubah batas tanah utawi merusak bangunanipun, amargi menika saged menyakiti perasaan tetangga kita sami. Nggih nek saged tidak menghalangi sinar matahari utawi udara. Terkadang menika kita menawi mirsani wonten berita enten tetangga ingkang napa Pak ingkang mageri istilahipun griyanipun ingkang napa menika jalan menika dipun pageri sehingga mboten saged lewat, sengaja ditembok yang tinggi sehingga napa nggih tetangganipun mboten saged lewat, padahal menika nggih bisa napa jalan satu-satunya untuk keluar masuk tetangga. Yang terkadang napa sengaja membangun sesuatu, membangun pager ingkang napa ndadosaken tetangga menika mboten saged masuk keluar dengan leluasa. Sehingga intinipun jamaah ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita sami berusaha dados inggih menika tetangga ingkang sae, nggih ingkang nggih menika mencintai tetangga kita sami. Amargi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika sampun nggih maringi peringatan nggih kanggenipun tiyang ingkang mengganggu tetangganipun. Dipun kisahaken bilih Kanjeng Nabi SAW niku pernah ditanya oleh para sahabat. Para sahabat menjelaskan tuh Kanjeng Nabi niki enten si fulanah. Si fulanah niku nggih ibu A atau ibu B ngoten nggih. Ada seorang ibu-ibu nggih yang rajin sholat malam, rajin puasa sunnah Senin Kemis, mungkin nggih Daud nggih. Niki napa para sahabat jelasaken enten ibu-ibu ingkang rajin tahajud, rajin napa siam Senin Kemis, napa rajin duha nggih, lan ditambah gemar sedekah. Gemar napa? Sedekah, masya Allah. Masya Allah nggih ibu-ibu menika berarti jos ngaten nggih, rajin tahajudipun, duhanipun, Senin Kemisipun, tambah dawuhipun, tambah sedekah, tambah napa? Rajin maos Al-Qur'an. Ning sahabat menika jelasaken, tapi ya Rasulullah, meskipun ibu tadi gemar beribadah, tapi dia suka menyakiti tetangganya dengan lisannya. Pripun Bu menyakiti tetangga dengan lisan menika? Nggih saged napa? Melalui hibah, ngrasani, atau menyebarkan aib tetangga, atau memfitnah tetangga, atau mengadu domba antar tetangga, atau menghina tetangga. Intinya apa? Sering menyakiti tetangganya dengan lisannya. Lisannya itu lebih tajam daripada pisau. Maka Kanjeng Nabi menjelaskan, faqala hiya min ahlin nar. Apa? Nanti kanipun Kanjeng Nabi,
tidak ada kebaikan bagi ibu tersebut. Ibu tersebut termasuk penghuni neraka. Apa? Termasuk penghuni neraka. Jadi pun Bu, kita bayangkan nggih, kita perhatosaken niki enten ibu-ibu ingkang nggih rajin salatipun, rajin puasa, rajin sedekah, ning tesih remen nyakiti tetangganipun. Ngendikanipun Kanjeng Nabi, hiya finnar. Nggih, hiya min ahlin nar. La khaira fiha, hiya min ahlin nar. Tidak ada kebaikan bagi ibu tersebut, dia termasuk penghuni neraka. Lajeng kan para sahabat jelasaken malih, wa fulanatun tusallil maktubah wa tasaddaq bil aswari minal aqti la yu'di ahadan minal aqidi. Lajeng sahabat nggih tanglet malih dumateng Kanjeng Nabi, wahai Kanjeng Nabi, ini ada ibu lagi, ibu-ibu yang suka rajin sholat 5 waktu, gemar bersedekah dengan sepotong keju. Nggih, ada ibu-ibu napa? Rajin sholat 5 waktu, gemar sedekah dengan sepotong keju. Layu di ahadan, dan tidak pernah menyakiti seorang pun, tidak pernah menyakiti tetangga. Kanjeng Nabi menjelaskan, faqala hiya min ahlil jannah. Ngendikanipun Kanjeng Nabi, dia ibu tersebut termasuk penduduk surga. Padahal ibu ingkang terakhir niki napa? Mboten napa nggih, amalan sunahipun biasa-biasa nggih. Meskipun tidak sholat malam, meskipun tidak puasa sunnah, tapi sholat 5 waktu. Ning napa mboten ganggu tetangganipun. Kanjeng Nabi menjelaskan apa? Dia termasuk penghuni surga. Sehingga apa? Mengganggu saudaranya, mengganggu tetangga niku hukumipun haram. Hukumipun haram, saged dadosaken tiyang menika terjerumus ke dalam jurang api neraka. Bahkan Kanjeng Nabi sampun jelasaken nggih, li an yazniya rajulu bi asri niswatin khairan lahu min ajzaniya bimraati jarihi. Niki nedahaken betapa besarnya hak tetangga. Sungguh jika seorang laki-laki berzina dengan 10 wanita, itu lebih baik baginya daripada ia berzina dengan istri tetangga. Ngendikanipun Kanjeng Nabi napa, seandainya ada orang berzina dengan 10 orang wanita yang bukan tetangga, itu lebih baik daripada berzina dengan istri tetangganya. Semanten ugi nggih, ngendikanipun Kanjeng Nabi, sungguh jika ada seorang mencuri dari 10 rumah yang bukan tetangga, itu lebih ringan dosanya daripada mencuri di rumah salah seorang tetangganya. Berarti milih pundi Bu? Kalau mencuri napa 10 rumah yang bukan tetangga, ternyata lebih ringan daripada mencuri di rumah tetangganipun. Niku mboten berarti meringankan nggih, ning nedahaken apa? Betapa besarnya jika seandainya naudzubillah berzina dengan tetangga atau mencuri sesuatu dari tetangganya. Ingkang terakhir, ingkang dados penutup nggih,
Jemaah ingkang dipun-hormati Allah, ananging terkadang kita sami terkadang menika dipun uji nggih dening Allah, dipun uji arupi napa nggadahi tetangga ingkang nggih kirang sae utawi tetangga yang jahat nggih, tetangga yang suka mengganggu, suka menyakiti. Menawi kita dipun uji dening Allah nggadahi tetangga ingkang kirang sae, mila napa kita berusaha bersabar. Bersabar di dalam menghadapi gangguan tetangga. Nggih. Utawi nek menawi kita nggih nggadahi kemampuan, nek menika memungkinkan nggih, menika napa? Nggih saged pindah griya, pindah rumah jika hal tersebut memungkinkan. Ning nek mboten memungkinkan, nggak mungkin pindah rumah, berarti napa? Kita bersabar dalam menghadapi gangguan tetangga sambil mendoakan semoga Allah memberikan hidayah. Tetangga yang suka menyakiti kita balas dengan berbuat baik. Insya Allah nanti tetangga tadi akan berubah 180 derajat dengan izin Allah. Iki nggih, nek menawi wonten tetangga yang selalu berbuat tidak baik kepada kita, ning menawi kita balas nggih berbuat baik, terus kita sabar berbuat baik, insya Allah tetangga tadi akan berubah dengan izin Allah nggih. Kita sami mendoakan apa? Hidayah, semoga apa tetangga menika pikantuk petunjuk saking Allah Subhanahu wa taala. Jamaah ingkang dipurmati Allah nggih, pramila kita sami nggih berusaha dados pundi kiyatipun dados tetangga ingkang sae nggih, ampun ngantos nggih mengeraskan suara radio utawi televisi nggih ingkang saged ngganggu nggih kenyamanan tetangga kita sami. Amargi menika termasuk tanda keimanan dumateng Allah lan hari akhir nggih. Semanten ugi ingkang kedah kita perhatosaken nggih, tetangga kita menika nggadahi hak nggih untuk kita memberikan nasihat nggih, ajak-ajak kesainan. Menawi kita alhamdulillah sampun pikantuk hidayah nggih, saged napa istiqomah ngerawi pengaosan, mila tetangga kita sami nggadahi hak nggih, kita amar ma'ruf nahi munkar sesuai kemampuan kita sami. Menawi nggadahi tetangga dereng salat, dereng purun ngaji nggih, kita ajak-ajak sesuai kemampuan kita sami nggih, amar ma'ruf nahi munkar dengan bijaksana, dengan lemah lembut, nasihat yang baik nggih, tanpa menyindir, tanpa menjatuhkan utawi napa menjelek-jelekkan mereka nggih. Mereka saged napa? Saged dados nggih pintu supados tetangga kita menika pikantuk hidayahipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih niki wonten pertanyaan nggih. Kita mlebet sesi pertanyaan. Pertanyaanipun, ada hadis yang mengatakan bahwa sedekah yang utama adalah sedekah kepada saudaranya dahulu. Lalu bagaimana kita harus melakukan sedekah dahulu kepada saudara dahulu atau kepada tetangga dahulu? Karena jika saudara kita itu tempatnya jauh dari tetangga yang dekat. Nggih, pertanyaan ingkang nggih saya sangat nggih saking ibu-ibu menika ingkang jelasaken apa? Pertanyaanipun pundi ingkang langkung utami, langkung afdol
mana yang lebih utama nggih, sedekah kepada saudara, saudara menika nggih kerabat, utawi sedekah kepada tetangga, pada tetangga. Wonten ayat ingkang sampun kita waswau nggih, Allah berfirman apa? Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'an wa bil walidaini ihsana wa bidil qurba. Yang pertama, Allah memerintahkan supaya beribadah kepada Allah dan jangan berbuat syirik. Niku ingkang sepindah nggih. Ingkang nomor kali, berbuat baik kepada orang tua. Niki nomor kali, berbuat baik kepada orang tua. Wa bidil qurba, lajeng berbuat baik kepada karib kerabat. Sasampunipun apa? Orang tua lajeng karib kerabat. Karib kerabat niku nggih termasuk saudara. Saudara kandung apa malih nggih ingkang tesih nggadahi apa hubungan kerabat. Ya menika memang ler sangat pilih hak kerabat, hak saudara kita, saudara kandung contohipun menika hakipun nggih lebih besar daripada hak tetangga. Sehingga contohipun menawi nggih kita nggadahi kerabat nggih, nggadahi sedulur ingkang betahaken lan tetangga kita nggih menika betahaken, tentunipun kita napa langkung inggih menika mendahulukan nggih kerabat kita sami. Karena hak kerabat tentunipun nggih ukhuwah kerabat menika lebih tinggi daripada ukhuwah dalam bertetangga. Niku nggih menapa menawi kita mendahulukan nggih kita dahulukan kerabat. Ning menawi saged nggih kalih-kalihipun menika nggih ingkang langkung sae. Sehingga menawi kita paribasanipun para ulama menjelasaken ada tetangga yang satunya tetangga sekaligus kerabat nggih, yang satunya cuma sekedar tetangga saja. Niki nggih kita nggadahi napa? Tetangga yang satunya niku tetangga sekaligus sedulur, sekaligus kerabat, yang satunya tetangga tapi bukan kerabat. Maka lebih besar haknya tetangga yang sekaligus kerabat. Niki ingkang kedah napa? Kita dahulukan. Karena memiliki dua hak, hak tetangga sekaligus hak kerabat. Semanten ugi Kanjeng Nabi menika nggih Allah perintahaken supados berdakwah, mendakwahi keluarga terus kerabat. Sehingga nggih sak sampunipun keluarga kita sami nggih kerabat kita sami. Bahkan nggih napa? Menawi kita niki berbuat baik kepada saudara kandung kita, kepada kerabat kita, niku bahkan termasuk menyambung silaturahmi. Ngoten nggih? Dados menyambung silaturahmi meniku nggih ingkang tesih nggadahi hubungan kekerabatan kalian kita sami. Nggadahi hubungan apa? Kekeluargaan. Tesih sedulur, tesih waris, ngoten nggih. Nika nedahaken betapa besarnya hak kerabat. Wallahu taala alam bisawab. Pertanyaan nomor kali, bolehkah kita mendoakan alat musiknya rusak ketika tetangga mengeraskan suaranya atau membunyikan musik dengan keras karena kita tidak mampu menasehatinya? Pripun Bu, kita dongaaken tipe nggih, enggal-enggal rusak ngoten nggih. Nggih. Yang pertama,
dalam keadaan seperti ini, yang pertama kita mendoakan tetangga kita agar dapat hidayah. Itu yang pertama. Menawi gadai tetangga ingkang nek nyetel musik menika kencang sangat sehingga sakit ganggu. Kita doakan semoga mendapatkan hidayah. Nomor kalih, menawi kita boten mampu inggih menika boten mampu inggih menika mendoakan atau menasihati, bolehkah mendoakan alat musik menika rusak? Kalau alat musiknya memang benar dia murni alat musik, maka boleh. Contohipun gitar, utawi seruling. Para ulama menjelaskan jika seandainya ada seseorang yang merusak alat musik orang lain, contohnya apa? Gitar utawi seruling, ngoten nggih, maka tidak ada kewajiban mengganti baginya. Karena yang ia rusak adalah barang-barang yang tidak diperbolehkan dalam agama kita. Tapi kalau kalau televisi itu kan napa? Nggih saged dipun ginakaken nggih nyetel ingkang bermanfaat. Maka dalam keadaan seperti ini lebih baik kita doakan semoga napa? Semoga tip utawi televisi menika saged dipun ginakaken napa? Nyetel ingkang bermanfaat. Soalnya niku kan boten murni napa nggih, boten murni alat musik, tapi hanya sarana sarana untuk napa? Saged nyetel pengaosan utawi hal-hal ingkang bermanfaat. Sehingga wallahu alam ingkang langkung sae menika napa? Kita doakan hidayah lan kesaenan dumateng tetangga kita sami menika. Lan bersabar kalian gangguan menika. Amargi saestu kadang mboten saged sehari tapi terganggu. Wallahu taala alam bisawab. Setunggal malih menawi ibu-ibu monggo ingkang badhe menika bertanya secara langsung kita sumangga akan.